penonton kasuwun rabi undur musik kecil. Ini damel balik bambu. Balik bambu. Semoga kamu kayu dijebak Reganawati Bujong Wang. Ayo le.
Wijaya. Kantos babonane.
kayu rambu. Apa kayu rambu, kayu telo ngono. Heeh, lek Iki mau ketake keluarkan pentole Pak Eko dadi cepet. Ayo lanjut. Aneh lho kok ya. Ayo sik yayan golong mau yo tekno. Landang lalat dan Songosari kok. Caketane gawe kayu randu. Aja. Ayo. Tenang. Ya kepineng glabak panggung iki. Enak penampakan apa nih ngomong kita? Kita ini sinyal nih ngomong kok. Iya. Wajah. Malah nampun jalan pangku bubuk. Kok ya boleh di bar pola kayaknya so bubuk. Iya. Dia bawa ngangkat tunjang, tunjang. Orang kasih bendanya orang kuwi.
Ini jadi target jodoh target jodoh. Oh kasih contoh. Lagi seisu kok. Gila. Dah, Yos. dalam. Terus gitu. Seisu Gus. Ya iki kulino lho ya. Lah nyapa? Wong wayahmu. Lah wayahmu kowe kadek tepuk tangan. Ya biane to lho wong aku ki njaluk anu lho. Pentol. Penyemangat kok pentol ae to. Jaluk penyemangat. Penyemangat. Ya, penyemangat. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ya mau iki golek masa jebule. Iya. Wah. Tambah serem. Aja kalah, Bos. Masane yo kan. Medani wae. Gila. Ketoke barang agak murah ngono. Iki lah. Piye apa? Cekel netas tok ah. Cekel netas tok. Piye maksudnya piye? Tepuk tangan. Oke. Terima kasih. Sing tepuk tangane banter dhewe tak wahi 50-50. Oh, ketoke. Macam Lah, ning urung sampe 50-50 iki maksude njaluk Pak Eko karo maratuwane. Gus kowe kok gregene to ya. Iki mau dina ditanggap ngene bolone dhewe. Bolone dhewe. Sing duwe gawe bolone dhewe. Bolone dhewe. Abdan dan diperingati oleh Mas Eko. dan Bu Eko. Lah iya. Dan diperingati panitia terganteng di dunia Kentung Pongge. Kowe aja kok ganteng-gantengan ae. Wah, iso. Sama sing tak ndi? Dan era 2000-an. Kowe kok iso era 2000-an. Kentung saiki era 2000-an. Saiki kok Storine kok ngono nyantek gila. Sampai gila. Awake dhewe lek tanggapan sangune tas, sangune rokok, sangune korek, sangune liya-liyane. Heeh, nek ketok Lek beda. kuwi sangune pralon. Gua jogone. Iki nggone Adi Abdan. Adi Abdan ya sebagai ganongan. Disunatne ditetak muga-muga Abdan engko lek wis bar diketok manuke, diketok kicau maniane, menjadi anak yang berbakti kepada orang tua. betul. Berguna bagi nusa dan bangsa. Ngono Pak Eko lek ndongakne kok ngene ora tau duwe daging sak kilo lah wong. Wes daging wae kok. Muga-muga Dik Abdan setelah diketok manuke, sesuk dicuthukne pitik ben gedhe. Sebetulnya kita hilang Dan dadi anak yang soleh. Benar. Besok sekolahnya sukses. Benar. Besok iso mikul jeru mendem jeru. Mikul dua. Sing bener ta sing bener. Lah ya iki piye to, Mbak? Mikul dua mendem jeru. Tem kowe kuwi kok iso. Mikul jeru mendem lor. Mikul dhuwur. Lah Aku mau lek ngono ki. Tidak boleh nek apa Mak? aku spray Gus. Kemangnya apa? Mendem jeru mendem ayo. Aku spray pindah galon. Mendem apa kuwi? Mendem anu. Wis penting iso ngangkat derajate wong Betul, tuwa. sing penting ya kuwi. Selain itu, Mas Eko ya juga menegakkan bintang tamu kondang-kondang Gondang-gondangnya Ponorogo. dan juga menegakkan bintang tamu apa lek ngarep patung singa loro dinggih Gapura Kadipaten apa ndi? Kadipaten ya. Gapura kuwi enek apa lek ngarani Gapura loro tak duduhi. Mau ning kene mau. Lah iya dadi Gapura. Lho iki kok ngaya to wis tau meneh dadi Gapura ya wis ning kono wonge. Masa? Sir, petua sir. Kowe yo katut dibelah Pak Eko ning kono. Lah kaya kok malah didadari Lah wong cak loro beda. Lah iya wong Iki muyuhe ndodok dodok ngadeg, Bos. yo biane wong asa. Yo, Ya dilanjut. Yo, guys. Mak ambek Alah ngomong apa to ngomong saya tau tire aku iki anu blebotan iki. Mas, ambek Bu, adik anune dibuka titik. apa nih? Lawange. Dibuka, ditutup, dibuka, ditutup, dibuka, ditutup, dibuka, ditutup,
Pinter. Namanya sinten, Mbah? Mas Urip. Surip. Ya, Tak gendong. mana kan? Ojo. Tak Surip. Iki Surip iki to. Dibuka, Mbah, dibuka. Ya ini lah. Diminggu jadi pamunten. Lha damel gulung gemak. Lah wis tak anteni suarane MC lho. Lah iya. Wis aja kaya ngono Pak Eko wis sedina yo. Sedina. Tekan bengi. Nggih, dulur pamunten menika kagem ibu ingkang wonten siler. Ya. Kasuna dimundur sekedhik. Munduri alon-alon ora sakususu sing baku cepet. Ku suarane kakangku ngono kae lho. Peserta nomor 22. Suarane pilih nomor 3. Kanjane kaya. Malah tidak tak iwat mawon. Tidak iwat mawon. Tidak tak iwat mawon malah. Iwat mawon. Matur nuwun. Alon-alon rasa kesusu sing baku banter. Awas. Iki dosane Mbak Pi. Iki apa iki? Air. Air acu. Iya, air mineral. Aku digerai lagi. Awas. Ya.
Kayak wong koclok. Ya sih kayaknya koclok kowe. Kowe iki wis diwegon samene ombone lho. Lah kok malah keluar dhewe teko celenge teko. Ya juga ngono. Lah iki membuktikan awake dhewe iki beda rupa. Lah iya Mas Jessica ganteng putih. Putih. Alami lah awakmu. Iki apa iki teko iki? Ndok kuyo. Membuktikan aku yang ganteng. Ganteng jare sapa? Kamu ireng. Jare sapa kowe ganteng? Loh, tengok cah cilik-cilik. Mas Jessica karo Mas Aziz ganteng dile. Ganteng apa? Iki malah hidup nguyuh ditekoni. Ganteng Mas Agung jare. Ora iso nyawuri. Sing iso nyawuri. Mas Jessica karo Mas Agus ganteng dile. Raro. Angkring jare duit sih. Jane Awake dhewe iki mau tanggapan ngene Pak Eko. Pak Eko. Pak Eko kuwi duwe ibu. Jenenge sinten, Pak? Deko. Sik todan kowe ki aja wae-wae Yo kok kerja dhisik. Oh baru. Yo. Kowe aku dan pakmu diutang aku 100. Kaya biasa dan ngelor duitnya goreng ngelor dan kon 1. Duwe Mas Eko namine sinten? Hah? Popaya. Jangan dong. Maya. Oh, alah. Mamaya. Hele batine tadi. Kasih. Keri kasih. Ora maksudnya iki aku nek Mas, anu juga ana bedil ya, Mas. aja. Wong wis Aku gede kudu karo tak ongkol. Mama sinten? Mama ya. Mama ya. Mamaya. Hah. Mama ya iki artine. Apa? Ma manut marang anak lan putune. Yo, ya. Hah? Ya. Maneh didik meno iki. Mama ya iki mane loro. Iki piye to iki? Piye to iki? Mama ya masih tok maloro. Iki nyapa to iki? Malah jadil. Mama ya manut karo putune karo anake. Maneh. Maton lak rene diingoni pentol rasa daging ngene Pak Eko. Ya. Aku iso iki. Ya. Aku iso iki. Aku iso ya. Ya apa mriki? Oh wis ngono. Ya. Ya apa mbahmu nyangoni aku. Oh tak tonyo lho ya. Agak. Kowe ning loro. Ada ngelor. Ada ning kono ning perapatan ya Le ya. Ana perapatan anu Sarpon. Ada ngelor. Jan sing iso spektakuler. Apa? Spektakuler. Spektakuler iki lho. Spektakuler. Seselayan. Spektakuler. Spektakuler. Ngene dan lek pengen spektakuler. Ya. Awakmu nyegato pabrik es dan. Kowe nyapa? Satune kentus teko kono. Tak toyo iku. Nek teko perapatan kene. Wis rono dan. Wis rono dan. Ngalor ada. Nek dino parting dan. Iki bare madhep rene ya Le ya. Betul. Jadi ditokne. Ya. Gampangnya dicekel diwiri-wiri. Diwiri-wiri ngene. Diwiri-wiri. Diambil arek adik kan aku paten ngono ya. Ya, diwiri-wiri ngene. Ketok kok jedek kembali idul neh. Aku tak ning kene luput e. Iya. Aku tak dadi satpam apa? Aku tak dadi satpam sik. Dan anu apa kicau titikmu burung gari. Wis. Lah kok mlakune ngene. Halo wis ya. Dan iya dan. Nek kuwi jamanmu mbiyen. Nek kono ya Dan. Ning kene. Yo, murid Iki kira-kira perlombaan pitulasan. Ulang tahun RI kok ya. Yos. Nah, Kami ku teko magrib. iya. Ora apa welas teko ngisak ra apa. Iya. Anu Dan, wis ning kono Dan siapa Dan? Dan piro Dan? 100 Dan. Bos. 100 bos. Anu Dan kon imbu mbakmu 20 Dan. Toyo iki piye to? Iki lho lakonan sik. Bibir abang ya.
menika celengan Semar. Wong iso. Mas yo aku celengan sebentar oleh sangu. Aku ora kok terharu ya. Aku ora terharu. Lah piye? Aku dibenyo. Iki mama, iki papa. Mbah Murung dan. Yo, mari kita sambutkan Gapura 2. Iya, mari kita. Basah bukan karena hujan. Agus. Ya, apakah bermimpi? Basah. Ya sih Kak. Musika ki senengane Sin aku jane ngene iki. Nganggo sado saka brang itu. Bocah. Pak Eko. Tahu. Aku isin. Oleh tenan kok. Tenan Pak aku yo sih, Mas. Cerak gede lho, Guys. Aku sing jane ning yo alhamdulillah yo dene diwehi tak cukup. Kaya ngono. Aku ngene iki yo isin. Mulane lek ojo kowe lek isin ki. Makane to yo Lah ane dulu ki awake dhewe wong tuwek lho, Guys. Gano ngene kancane aja disangono aja. Wis isin. Wis isin. Aku ki lah kowe isin ku ya isin, Guys. Ndene Kowe aku isin ojo, Guys. Lah ngene lho, salahne kowe isin. Aku isin. Iki titipno aku. Oh iya nek. Iya. Dan isih Bademu iso kok. Yo, enek. Lho, bintang tamu. Ora kok bintang tamu. Sapa? Tuan rumah. Sapa? Lah iki lho sapa iki? Lho. Sapa to sing ora roh? Anu bledan iki. Kowe pengen juga le? Wis iso ayo ya. Apa garing? Wis kan. Sik. Ngomong bebujuk apa Mas Agus gelas. Dicek kondisinya. Sik tak ceke sik. Wis garing burung. Sik le ya. Tak deloke dulu ta. Masa Allah. Lah ya kaya manuk betet ngono. Karo. Iki lho. Jangan Ora percaya. Delokno ngan. setengah mateng. Apik ya. Apa? Ana Pak Eko diukirne ya. Oh, diukirne apa? Gambar naga. Oh iya. Ning anu keter. Jos gandas. Lho lagi. Alah kowe ora weling. Ojo ngene. Tak ada tak Kowe cek. ora weling. Batinku tak cek. Ini abdan kan setengah mateng. Setengah mateng. Lah kok malah kulon kegaringan. Gak iso ya. Ya, anu. Kuwi kan apa joget? Kuwi ngawar lho, Bos. Abdan Sebagai tuan rumah. Betul. Joget. Kentong bongge. Joget. Yo. Kowe tak cepane Jadil multi talenta. Model talenta. Mas. Yo. Apa? Kamu mau bicara ya? Asisten. Iki dinampung. Iki dinampung. Iki dina kalih iki wong. Ampun. Iki dina. Abang. Iki dinampung wae. Masa weh. Kamu cita telur. Pak Eko. Lah kok koyo ngene dadi asisten. Mas. Mas, kowe iki dadi asisten. Katokmu gejek delit. Kowe aja. Katokmu gejek delit iki. Tunjukkan meleto kakinya dulu dong. Ayo meleto kakinya dulu. Orang kok masalah ngono. Lah rode ngene sing kono. Lah iki apa kakine tekor ya. Lah ora ya, sing teko aku nek. Mosok kentung saiki panunen sikile lho blawuk. Ya kowe sebagai Ya bos, aku nek iki dina iki ngabekti Ngabekti ya. Nggih, celeng sitok iki ya. Asisten mata nih. aja Aja kaya ngono kowe kok iso. Aduh. Piye kok? wong Bukan awak isai-isai. Bukan isai-isai sitok ya. Anu ya wis bener to nuwun sewu nek umpama aku asli lain celeng ya. kasih celeng-celeng nih to. Nek aku asisten. Lah Mas Pungge menika napa? Jeron nih, jeron nih. Buruh. Kayak tamongi harga
tak mau itu. Layak to mungkin bang ning kene biasane bagus. Bro mata nih. Ini juga oke. Bro. Lah iya to ben bener tok lokne bunga rambutnya merambut. Aku lagi ora bosok-bosok. Nek ora apa-apa, dina iki ke adewe di bawah naungane Dole. Iki ra kemenangane Dole. Menang ya menang kok. Heeh. Oh becek ku tak balekne neh. Wah, ora tak mbok ngono gene. Kok barang iki tanggal 17. Kalah. Ora masalah ngono Bim. Apa ki umpama balekne mbok amplope kok salini. Mosok amplop kok kene kok balekne rene. Mbok disalin. Salin piye biene ya. Endlet. Se iki tuang ngapusi. Ya. WD iki kon melakukan lagi malah bal-balan. Rabenge gondangi lho. Tapi ora iki sama nih sana iki. Iki tiba. Aku wis seru. Piye? Keri-keri bora. Ini benar asisten ya. Benar kok ya. Sangkut bubuk aku itu. Pokoknya itu satu itu saking Bapak Eko. Kalian mama ya. Mama ya.
bukan aku tawa-tawa. Aku yang satu lho. Lah kok malah terlalu lunjak tok. Jangkrik. Ayo.